Guyu sing tenanan. Matur sembah nuwun Sugendalu wae kok. Sugendalu wae kok. Pokoke asalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik to Le. Berkah jenengan Pak Iko alhamdulillah. Sik to. Kowe kok lek nyudik rene tak gedhek. Kowe iki jenenge sloyo apa piye to? Ngedak-ngedak. Mboten, Pak. Awak dhewe lagu sing sentek kok pagang guyu ae lho. Lho lek guyu. Lho, lagunya sudah habis. Saya guyu nggih, guyu. Kok rumang sak. Wong iki ya kena, wong seneng iki kena ning lek manut tembange. Ayo guyu eh. Nembang susah ate, ayo padha guyu. Jleng tung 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 jleng blakur. Kuwi wis entek kok pangga kok guyu sih kok. Alhamdulillah. Mergo wong guyu ki berkah. Muga sedaya pinarengan berkah Allahumma. Amin. Sik to. Kok guyu wae kok. Sik to. Aku kok ndak penak to. Senajan wong guyu ki berkah. Ning lek guyumu ki ora enek sing diguyu kuwi dadine ya wong kentuk. Ngerti? Pripun to? Wong guyu ki berkah. Berkah. Menyehatkan jiwa raga. Lagi. Karena tersenyum itu adalah ibadah. Ibadah. Ning lek empan mapane guyu ki ora papan. Kowe ki dadine ya wong sloyo. Lho, mboten kok iso wong sloyo gitu. Sloyo niku napa? Gila. Lah, nek wong guyu dhewe. Bener ya, bener. Derek pita pangan kula dikandhi mriki matur sembah nuwun derek guyu jenengan dina iki ya. Aku apa sloyo kok guyu. Lho, urung sadar malah ngaku. Piye to? Maksudmu piye Le jajal omongo? Wong sloyo niku wong pripun to? Ciri-cirine tiyang sloyo niku lho pripun? Guyu dhewe, nangis dhewe, omong dhewe. Omong-omong dhewe. Omong-omong dhewe. Disaur-sauri dhewe. Saur-sauri dhewe. Lho. Alah. Alah bareng ngene ya melu guyu. Lho. Lah iya, iya ta. Sing tok karene piye to, Le? Lah iya wong wong sulaya, wong edan iki ta, Mas. Nek ning ngene kula wong edan wong bintun. Heeh. Oh. Niku omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe. Hmm. Nek nek wong ngono kuwi wajibe diguyu, nggih ta mboten? Lah jenengan mau munggah kampung jan pinten? Jam 9:30. Dalang kali sinten? Dhewe. Lah merangke wayang sinten mawon lak kathah to. Hmm. Sing takon wau nggih sinten? Sing takon yo aku dhewe. Sing jawab aku dhewe. Lah ngoten niku tandane wong pinter, wong pripun? Tandane wong wong ngomong dhewe, sauri dhewe ngoten niku tandane tiyang pripun? Sloyo. Lah ngoten lho. Nggih, leres apa leres, Bapak Ibu? Niki lho, setuju Pak. Sami guyu. Setuju nggih. Seto, ya iki tak perlu tak urus, Le. Lho, lha kok diurus? Aku muni dhewe omong dhewe iki mergo enek gunane. Halek kowe ora nek sing kok guyu-guyu dhewe, eneng apa-apa wong guyu dhewe iki berarti sing sloyo iki ya awakmu. Sik, nek jare guyu ana gunane apa-apa, enek gunane takoni, Mas. Kena apa wong iso? Wong guyu iki kena apa to? Sing mesti tiyang guyu niki kenging pripun? Mergo lucu. Sebabe wong guyu iki kenging apa? Sebabe kenging ya sesuatu hal sing dianggap lucu. Niku iki boten cetha sampeyan. Lho, anane wong guyu iki mergo duwe untu, Pak Eko.
Niki wis positif fakta real mergo sing mirsani iku tiyang kathah YouTube jenengan iku sing mirsani pun ewon. Kowe iki lambemu aja sembrono lho. Pripun to? Wong guyu ki sebabe gedhe untu. Lah grajike ndek untu kok ndek iso guyu. Lho iki. Piye iki? Ki yo bener to, Mas. Anu, aku mulai wangi awak dhewe kok grajike untune sak pirang-pirang kecak. Riat kae untu kabeh ning kok gak guyu. Ngeten lho Pak iku. Anane graji ora guyu kae. Gak ndek kuping. Lah mergo mboten enten kupinge. Mergo piyambake mboten ngerungu barang sing lucu. Bener, nek krungu barang sing lucu, geguyunan sing lucu mesti guyu. Niku mergo ora enek kupinge, mlane graji gak iso guyu. Ngoten lho Pak Eko. Contone jenengan dalang kok umpamane ditanggap wong budheg apa ya ana manfaate. Angger enek kupinge mesti iso guyu. Sing penting kupinge, Pak. Nggih. Mboten lho, Pak. Apa? Angger enek kupinge iso guyu. Apa? Apa wae ning kanan donya iki nek enek kupinge mesti iso guyu mergo ngrungokno, Pak. Apa umpama Nizal tak balekne ning awakmu Nizal? Lho, pripun to sampean iki? Mergo enek kupinge iso. Enek kupinge iso guyu. Apa umpamane? Iya apa ora? Urung mesti. Lho, lho. Piye to iki kok kene aku sing bela iki kowe kok malah aku mau crekal. Lah aku dibantu kanca-kanca yoga kok terus aku ki eling. Eling apa? Lah nek perkara kuping iso guyu, wajan kene ndek kuping kok ora guyu. Iki piye nek aku malah gendeng dipet iki lho. Lah leru ge Pak. Lah pertanyaanmu tak balekne awakmu, awakmu ndak iso malah kancamu sing iso jawab. Iki kudune bela aku, Dik. Kowe iki ya cengah padha wae. Kok iso? Kuping anane gak iso ngguyu iki lho goblokmu mergo gak duwe mripat. Wajan gae. Motone ora enek ora iso ngingeti barang lucu, mulane ora iso ngguyu. Dadine apa wae nek enek motone mesti iso ngguyu mergo ngerti barang lucu. Kuwi wis bener. Ya wis no iki real lho, iki didelok wong akeh lho iki, aja ngisin-ngisini lho. Komblora awake dhewe ndereke karo Pak Eko dalang kondang Tulung Agung, Pak Eko loro. Apa? Udun kuwi ndek mata kok ya ora guyu. Ayo. Ayo, iki sing belani akeh lho. Pak aku aja dibuli ya, Pak aku isinan apa? Udun kuwi ndek mata ora guyu. Saestu, Pak. Bener Udin, Udun kae enek. Udun. Udun ya. Udun menika dulure Udin. Niku duwe mata, Pak. Duwe matane kok ora iso guyu ya, Jan. Sampeyan nggih percaya nek diomongi gandhes Udun duwe mata? Yo percaya no. Nek kula mboten percaya. Aku yo percaya. Nyatane biasane wong kae disal anu pletetan bendang metu matane. Lah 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 lah. Ora iso. Taladi kula dinginane bar loro Udun. Tak takon nang nggone wong tuwek jarene kon mlotot matane. Mulih aku tak temoni adikku langsung tak mlotot matane saiki lho. Mendelik. Jarene mari malah mendelik saiki. Dadi Udun iki gak ndemoto. Gak ndemoto. Lah nek saiki Udun ndemoto ning pasar kono kok ora nek bakul kacamata Udun. Mikir, iki real, Dik. Oh iya ya. Iya. Lah iki terus piye? Lho. Ya padhe yo ngalah berkalambah intisarine ora kok perkara geger udur-uduran nggih ngoten to Pak Eko nggih. Ning kene iki dirawuhke kali panjenenganipun Bapak Hadi ditimbali. Ditimbali matur sembah nuwun panjenengan. Sampun nganti kawula sakonco lumantar Pak Eko kula saged wawor seduluran kaliyan dulur-dulur wonten tlatah Mbaye. Mbaye. Kayen Kidul Kediri. Nah, daerah Kediri Kabupaten Kediri ado saka Blora ngalah berkah karena saking senenge ra nggih ngoten to. Iya. Ada tambahan 2 periode. Sing kaping pindhone ngiras pantes ingkang putra napa? Nggih, ingkang putra. Ingkang putra sampun pengangkatan dados sekretaris desa. Ngerti ra kowe? Sekdes. Sekdes. Ah, cari acarane. Dua acara jadikan satu pagelaran malam hari ini meriah kaya ngene iki mergo Ego Pratikle Bapak Lurah, Bapak Hadi. Berarti Pak Hadi niki piantun tiang sae nggih, Pak. Oh iya no. Sae, sejene sae yo irit. Kok irit? Lah acara loro tanggapane mok suwengi yo. Oh iya. Iki yo irit. Mong pancen kabeh iki keadaan lak ngoten nggih, Pak. Tapi nyatane nyoto, syukure ora mung kandhek ning pangucap tapi yo dadi laku. Wong jenenge wae Hadi. Lah iku. Iya. Apik to nggih, Pak. Asmane Bapak Haji Hadi Purwanto. Hadi. Hadi kuwi apik. Niku nek tak delok saka pisan pesenanku yo. Hadi kuwi saka pengalaman buku saka bahasa Arab kono kuwi arep-arepe pemimpin. Oh, jaman biyen, jaman biyen. Dadi yo pantes nek blonya nyantek. Jadi pemimpin Pak Lurah itu pantes sampai ditambahi 2 periode nek muga-muga wargane tetep dadi keluarga sing sejahtera, adil, makmur dan amanah mengemban tugas sebagai lurah. Amin Allahumma. Amin. Upah Hadi kuwi asmane apik ya cocok lagi ngoten. Ha nggih. Ora lek penemu piye? Anu Pak Hadi, Hadi apa tegese? Nek kula nggih
Padahal kali niki. Lah nek jenenge kok kula pikir niku jenengan. Napa? Jenengan kok saged diparingi asma Eko niku ceritane pripun? Hoi niki yo tinggalane bapak ibu kula kok. Eko ki tegese satu. Eko ki bahasa Sangsekerta, satu. Artine satu. Dadi kula niki anak sing nomor siji. Oh, critane ngoten. Asma Kinarya Japa wong tuane mbiyen meneh jeneng anak ki mesti duwe karep. Kaya Pak Hadi bapak ibu mbiyen gadang-gadang supaya dadi pemimpin nyatane ya kebukten tenan dadi pemimpin desa. Tak kira jenengan lair iki barengi tinju, Pak. Ngopo kok tinju? Kok iso ibuke meteng tuwa ndelok pertandingan tinju lah sing dijago ketinju kalah KO ibuke kaget. Eh, KO terus lair terus jenakne Eko. Labemu. Kan nama membawa cerita, nama membawa peristiwa. Peristiwa ini gini ku wau, kula niki anak pertama. Adik kula niku jenenge Dwi, sing nomor loro niku. Berarti dulure kathah. Nggih. Nggih. Ya berarti koyok tanggaku, Mas. Sopo? Jenenge ya apik-apik. Nggonku ki enek bocah dijenakne Titit, Pak. Dijenengne? Titit. Titit. Sejarah piye? Niku bapake namine Eko nggih sami kados jenengan. Nggih. Jenenge Titit perkara arep lair ditumpakne mobil apik sing enek titite, Mas. Mobil kok enek titite gitu. Kuwi lho sing muni titit. Oh, saiki kan gua larep. Lah terus? Lah kuwi terus akhire lair selamat dijenakne Titit. Oh iya. Berarti nama kan membawa cerita, membawa peristiwa. Padha nang kene kula nggih enten nek cerita ngono kuwi enek nang nggonku. Piye? Enek niku wong wedok. Walah, niku jenengno padha karo peristiwane. Apa? Lair cenger bocah wadon blenuk putih wayung karo mboke dijenengno karo Nunu. Mergo blenuk. Wo. Ibuke jenenge sapa? Sri. Oh, kuwi tanggamu to? Tanggaku, Bu Sri duwe anak jenenge Nunung. Bocah ya putih resik apik ngono. Mosok kowe ra rong tangga desae kok mosok dadak ngedohne. Ngerti, ndek wingi anake Bu Sri kalih anake Pak Eko, Pak. Kan namine Nunung kalih Titit. Niki bakdo nggegerke desane kula. Lho, apa teko pedan teko nggonmu? Iya, critane Nunung kuwi, nunuke Bu Sri kuwi. Pedan teko nggon dolanan pedha karo titite Pak Eko, Mas. Kecelakaan. Kecelakaan. Masyaallah layak nunuke Bu Sri ditabrak titite Pak Eko. Ngantek koyo ngono. Iya, wah kejadiane parah banget kok. Wong Nunu ki tiba ning isor titite Pak Eko numpang ning dhuwure Bu Sri ki mau. Kuwi padha pedhane kuwi. Wong titite Pak Eko nganti mutah-mutah, Mas. Lah kok kedadeane piye soalé winginane ki Bu Sri ki goleki karo Nunu santek sore kok ora mulai ki pedhane ndi. Ternyata pedhan teko tangga desa kono. Iya, kebrekan titite Pak Eko ki mau. Nunuke Bu Sri kuwi. Nek nunuke Bu Sri ki ketindihan titite Pak Eko iso ngene. Aduh. Ambe. Wong lara, Pak. Lho, tapi saestu niki, Pak. Monggo nek ndelok titite Pak Eko ki ra nyanani lho. Lho, bocah iki sepiye to bocah titite? Lah, titite Pak Eko ki cilik to, Mas. Tapi dowo. Lah kulitane ireng. Wah, cilik dowo ireng. Jenengan kon nate ngetas titite Pak Eko. Dajal dijono. Saiki lho, awakmu teko bloro teko Kediri iki apa sing arep sampean paringke utawa aturke karo warga masyarakat Bayeng riki? Lho, ngono. Pripun to, Pak? Ngono to, dadak jenengan tangkletne. Lho, lemu kok bloro teko Bayeng iki lho, sing arepe kok wenehke karo warga kene iki apa? Nek niate kula wis jelas. Wong iki nek niat apa-apa kudu lahir batin. Lahir batin. Hak lilahe taala ning kene wis rasa mikir apa-apa. Niate golek seduluran nguri-nguri karo kabudayan Jawa tinggalane para leluhur. Apa meneh wayang iki wis diakui karo UNESCO. Nggih, Pak. Dadi tekamu kene iki mau ora golek apa-apa. Ikhlas tambah seduluran. Tambah seduluran. Matur sembah nuwun kalih Pak Hasim. Nggih, awake dilantarke ning kene ndereke kalian rombongan panjenengan. Alhamdulillah, yen koyo mengkono sampean teko kene wis ketemu karo dulur-dulur akeh berarti sesuk sampean ndak njaluk ongkos, ngono lho. Lho, nek kalian jenengan mboten kula wong jenengan iki butuh dalang wis toh tenang mawon kula mboten badhe nyundang ongkos jenengan. Wis tenanan to. Alhamdulillah, aku ngono wis ra tek mikir tek ongkos ra tek mikir. Aduh, Mas. Lah, wis toh. Mobile tenang wis diikhlasi wis toh. Kan nek kowe ikhlas insyaallah Gusti bakal meneh dalan liyane. Mobile rental. Alah lho. Ono yo mau omongne, harga diri yo, Den. Apa? Kok iso muni rental iki lho. Harga diri pelawak bintang tamu mobil yo mobil liyane nganggo Expander, nganggo Fortuner, Pajero kok rental iki umum. Dagelan yo mobil dhewe iki umum.
Lapa rental hebat aja ndak umum ya wene tapi ora kok ngono tapi nek wis maso rental wis toh yakino rental awak dhe numpak bareng-bareng mangan yo melok padha seneng insyaallah kabehmu wis rasa mikir tek bayaran lagi ngoten to Pak Eko pun tenang jenengan duit jenengan utuh kula mboten badhe mikir alhamdulillah matur suwun Mas yo mergo wis dipikir panitia ditetepno karo Mas Hasim oh ngono dadi ade tetep sama wis aku mang wis dikirimi dijaluki nomor rekening aman wis selamat yo alhamdulillah jroning suasana sing kebak kebahagiaan Mas nggih awake dhewe guyon-guyon yo karo nanjake ibu-ibu Waranggono nggih tapi iki kula niati yo Pak mergo niki suatu berkah barokah kagem bapa lurah hati pokoke tak niati komah pokoke 3S kanggo warga kene ya kanggo pribadiku dhewe apa kuwi 3S sambang kok kowe kok gak pilek apa gak kok sampai entek S3 lho aku komah iki mah nggowo 3S sing arep tak sampekno karo warga kene lha kowe budal kok ngomah jam pira aku budal komah mang ya jam 1 teko kene meh barisa ndak SM gak mencair lho ora es kuwi. Ora es panganan lho Mas. Kuwi es huruf sing mawa teges mawa arti. Ngono lho. Es yang pertama sambang. Awake ada dosa saka mburu sambang ning gone Kediri betahe golek seduluran nyala berkah. Sono. Lah es sing kedua. Es sing kedua iku awak dhewe kudu iso sambung silaturahmi kalau dulur-dulur warga kene. Aku ning kene wis duwe adik. Wah, sapa? Alan, iki lho cah. Niki Pak. Mergo sambung. Mergo sambung. Ngono langsung tak aku adik. Kenapa kok tak aku adik? Kena apa? Mergo kuwi putune Pak Lurah. Dadi awak dhewe ra iso. Nek menawa wong kon tuk ceperan liyan. Ngono kuwi kudu sambung. Sing angka 3. Lah engko nek awak dhewe sisa apa kuwi sambang, sumbang, insyaallah awak dhewe kudu iso nyumbang, sumbang. Sambang, sambung, sumbang. Sumbang. Sumbange awak dhewe mengko nek wis diwene rezeki lumantar saking Pak Lurah langsung tak sumbang nih. Wae. Karena dawuh suci wis ngandhake nyun sewu. 100% rezeki yang kita terima itu adalah 2,5% miliknya orang lain, hak fakir miskin dan juga anak yatim piatu. Iya, apik. Dadine teko teng mriki mboten namung 2,5%, Mak. Oh. Teko mah bayaran piro wae saka ngene Pak Asim langsung tak wehno karo anak yatim. Wae. Tak niati diseksani karo dulur-dulur warga Kediri. Sangu suwarto. Semua sedaya, Pak. Kok ngene anak yatim. Edan, berarti kowe ora brek iki wis didelok YouTube e. Kok ndang tereni kerah aku. Saksine enek. Berarti ngene iki sesuk wis enek sing ngadop. Mpok nenten sing ngadangi langsung kula paringke anak yatim. Wah, sapa kuwi? Bojoku ora duwe pak. Wah, wis kowe nyoh ngono wae. Tak ngerti apa pangge? Iya, iya. Bojomu kere ye kok butuh nek. Ora kokir lah tiba. Ono ki ndek bojoi kaya aku. Lho kan. Lho, awakmu wis rapi tenan. Sampun mak niki. Kula gandul, dulur lanang gandes. Alhamdulillah kersane Allah, jujur rezeki pati pun diatur. Awak gadha bojo. Awakmu wis rapi, Ndes? Sampun kula umur 12 taun niku dinikahke kalih bapake. Lho lho, Pak. Mosok 12 taun kae? 12 taun Mas, bojoku umur 10 taun. Lho lho. Ancen rodok dipeksa aku. Wah, kok iso dipeksa napa anak? Bapakku kuwatir nek tamune salah do mati. Akhirnya umur 12 tahun kok dinikahke. Iya iya iya. Seta kowe, kowe go pratekle bapakmu. Hoah, pergo kuwatir wis kadung buah engko nek buane wong-wong wis do mati. Akhire kowe dirabekne. Bapakku rugi akhirnya aku dinikahke. Wah, malam pertama hebat, Mas. Lho kuwi masih pernikahan dini lho. Itu apa yang dunung apa iki? Lho, lah aku kuwi takok bapakku, Pak, nek pengen duwe anak carane piye? Lho lho lho. Langsung menuju ke sono ngono, Mas. Bapakku meneh santai le, wong lanang ki anggere iso ngene. Pindang dia anak. Oh iya. Pak aku nak mak nak saru-saru Pak nyun sewu Pak nek ngeten. Ya iso ngene yo. Oh ya Pak iso iso ngene. Hmm. Mosok iya. Tegese ngene iki. Hmm. Nduduhke nek menungso kuwi punya semangat, punya tujuan. Ora nek salatke kudu duding. Oh tujuannya hanya satu, untuk kebaikan. Iya. Jos. Malam pertama e bojone kula kathoke kula coplok Pak. Mau aku nek rono suka. Emang ngono yo omong-omongan. Aku ngersakno ponakku iki lho putune Pak Lurah ngomong tekan nang kono iki lho. Mama, iki tak critakno ora. Aku nek jaru-jaru kuwi sing aku kuwi lho tak dhuwurku iki malaikat ngisorku wis mudin kok iso. Aku kene ning tengah-tengah e. Berarti kowe pe mati no. Lah ngisormu mudin dhuwur malaikat. Lah aku wis kadung sregep bendine Jumatan kok. Oh, sregep ngaji. Lah Jumatan kok bendina. Ngeten lho Pak, mboten anggar Jumat kula budal Jumatan lho Pak. Berarti gak usah tak critakne perkara kathoke bojoku tak coplok. Ora nyet titik-titik. Pokoke aja purno. Tak coplok kabeh, tak dicoplok sithik piye Pak. Wis kabeh. Tak coplok kabeh. Plus. Astagfirullah.
gak sini-sini pak, tak coplok kabeh plek terus klambine tak coplok sret terus tak kon lungguh ning gone anu spring bed iya kostum nyoba putih jenengan caket muni spring bed mboten spring bed cangkemmu kok ngono nek oke kek wong tuwa ki ora iso muni spring bed spring bed terus piye terus piye terus kathokku tak coplok ambiku nggih tak coplok masuk kula teng isor bojo kula teng dhuwur lae wong loro mengingat-ingetan itu pamuten dulur kula nyon pamuten palurah nyon pamuten tapi perkara niku akhire dari kreatifan seperti itu bojoku pinter golek duit pak weh ngono ya le nggih niku le usaha bakul karak pak temriki enten mboten bu karak enak no karak kuwi sego sing di PP nah niku padha warane bluro karo Kediri padha karak karak niku sekilo 2500 lumayan pak ndek wingi adol 10 kilo ki entuk dhuwit 20.000. Mergo ketagihan dhuwit. Sukses Mas, mergo ketagihan dhuwit karak, bojoku kulak beras 5 sak digawe karak kabeh. Jos. Jos Pak bojone iki. Kalau bojoku kere tembang kowe bojo cengok. Lho beras iki enak dige sego kok malah entuk karak lho. Sare-sare waton piku leh. Karo mlaku karo tetembangan ya Mas. Ngeten monggo nderekaken Pak. Aku arep njajal. Ayo purirakna purirakna. Yo ngeten. Jaranan jaranan jarane jaran peti jaranan jarane sareh pantun pikuleh pun nggih iki eneng Mas Gandes sing kae nggih Mas Gandes Gandes Pak oh iki Mas gandule Gandes oh iya Mas gandul lah gandule Gandes iki kula niki oh berarti jeneng Mas Gandul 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 tok lho Mbak eling-eling aja tampil gondal gandul isin aku engko nek mau tampil gondal berarti ndak gondal gandul lah iya kuwi nek kok gandul mawon nek gandul kaya pelem pelem itu budal gadul gini gue so Mbak Puri Ratna niki kan pripun Pak niki kan pentasnya teng Kediri nih niki umpama nyun sewu niki wong jenenge wayang ki budaya sing paling adiluhung di dalam pementasan wayang tuh pasti ada apa saja mungkin mulai saka musik klasik modern soho musik-musik koplo yo enek pagelaran cerita wayangan cerita ketoprak apa-apa enek sing-sing wes-wes sih jos enek ludruk yo iso ludruk bisa wes kari penggunaane ning wayang iki cerita apa Mas ngono kuwi iki nek jumbuke karo pentah ning Kediri iki aku eling jamane melok ngetapruk kae ketoprak ketoprak mlurun kok nggih enten ketoprak nek tengene Tulungagung kan enten siswa budaya nah iya kuwi eling-eling siswa budaya iya eling kumbian siswa sedaya siswa sedaya cili-cili siswa budaya nek tengene mlurung enten tresna budaya dan wis pokoke sing enek budayane kula cerita sing tak senengi niku andane lumut sejarah wonten ing Kediri andane lumut andane lumut menika mulut andane mulut lumut andane lumut menika Panji Asmara Bangun ingkang madosi kalian pacanganipun ingkang asma Dewi Sekartaji Sekartaji tapi menika nyelamur dadi wong wadon desa dipek karo Mbok Rondo dadapan lah kuwi nyamur apa nenten cerita nyelamur ki menyamar oh menyamar menyamar enten critane Pak niki niki kersane wargan pun sedaya men ngertos cerita andane lumut mon ya wis seru nek ya wis nek wis cacane beda nek wis gak sido iki lek wis ngerti kabeh oh kene wis ngerti ya Pak ayo nyanyi nek umpamane lek cacane beda sampean duwe cacaan piye umpamane saking bluro oh lah niki karek kowe pemerane iki mergo didamel singkat mawon aneh iki mung sampean tak dapuk ngoten pripun apa aku ya iki mano dadi bojoku Pak ora enek ora enek
Masa aku tadi bojomu? Nek menawa kan nek dari segi usia kan sampean wis matang. Ibarat wong nek mateng kan legi, nek enom kecut. Ya ora. Tapi enek sing enom kecut tuwa ya kecut. Apa? Apa? Kelek. Iki kowe iki ngebok-bokan wis tekan kelek iki lho rupane iso. Dadi gak ya pantes to. Tapi ora nek bojo-bojoan wong iki panjasmara bangun lagi goleki pacangane kok. Iki enek iki ya ning gone cerita Mbok Rondo karo antaraning arep nyabrang gawe-gawe isi ande-ande lumut. Ngono iki mbake dadi apa? Iki enek dapukan iki Yuyu Kangkang sedulure Klenteng Kuning niku enek Klenteng Abang, ijo, biru karo Mbok Rondo. Kowe milih apa? Yuyu Kangkang piye? Mah wedi aku Mbak Yuyu. Lah terus apa ben ben crito iki bendang satset banget ngono. Aku dadi sing delok ae. Ora enak. Lho wis kadung dapuk seragaman kok ngene kok. Lah timbane ketop rapi api nek ora ono sing delok piye kowe? Lah sing delok wis sakmene mbane kok iso. Lah iki penontone wong akeh kok ya. Ya wis aku manut kowe mbok dadekne apa? Ya wis kowe nek ngono ben kayak pengen nawur iki. Heeh. Niki mbake dadi Klenteng Biru. Jenengan patos mulai Klenteng ijo kali Klenteng Biru. Klenteng Biru ijo kali Abang. Abang. Sinten iki ingkang jenengan pici? Sik iki anu sapa jenenge? Fatul. Ya Fatul Jumeng Tul. Ya aku dadi Klenteng Biru. Biru. Wis Klenteng Biru, Abang. Klenteng Abang karo Klenteng Kuning. Awakmu awakmu dapuk Klenteng Kuning ya, Kak? Kula Klenteng Kuning. Gandeso. Nggih, Kakek. Aku dadi Klenteng Kuning. Iya, Kakek. Saya Klenteng Kuning. Heeh. Lah aku ditelukke ya kula Kakek. Kayak dadi pameran utamane. Dadi Klenteng Kuninge. Wis lakon aku. Lakon. Sampeyan dadi lakon. Awakmu dadi anu le. Sing nyabrang ne apa sih? Oh, sing jaga Bengawan Ciligonggo. Kepiting, kepiting, Pak. Kepiting, ya. Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang. Nyabrang wis. Tuk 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 titik. Ya tuk tuk. Tuk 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 tuk. Ceritane ngene, Bur. Awakmu omong-omongan karo Klenteng Biru, awakmu Klenteng Abang. Ya. Nggih. Yu iki awake dhewe arep ngunggah-ngunggahi ade-ade lumut. Nggih. Ah, yo budal, budal karo Klenteng Ijo. Ya. Kula nderek. Dak, kok awakmu kok tak omongi. Terus ning sak ning Bengawan, ning pinggire Bengawan cetuk karo Yuyu Kangkang kon nyabrangne, ngono lho, ya. Disal, coba kokono, kokono, mlakune kokono, Nduk. Ya. Karo ngomongan Yu. Yu. Ono. Sapa sing Yu? Aku. Yu. Piye Yu? Awak dhewe arep ngunggah-ngunggahi. Ngunggah-ngunggahi. Ade-ade lumut. Ayo saiki budal Yu, ayo Yu. Ayo. Ayo, ayo, ayo budal. Ayo. Loh, kowe nyapa kowe? Kowe nyapa kowe? Iya. Saiki nyapa ya? Iya, iya. Kok usum kang ngene kemarin. Sloyo ya. Iya. Wes bali nek kono. Bali, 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 bali. Yo. Wes Yuyu Kangkang metu. Yuyu Kangkang. Kowe sapa yo? Anu, kentola. Iki sapa? Aku. Aku. Kape muni aku wong. Untukku meh kulu e. Yo, set, yo. Iki sapa kok? Anu kuwi wong pedot, Mbak. Kok ana kewan kaya ngono kuwi sapane kok? Untukku kulu tenan. Gak apa-apa nggih jamu. Rupane ala kaya ngono ki sapa ya? Lah ya sapa ta yo kok gilani ngono. Kowe lekutuk. Lho, kowe kuwi sapa? Brubus. Iki aku sing jaga Bengawan Ciligonggo kene. Aku Yuyu Kangkang he wong ayu-ayu. Jaga Bengawan kene iki? Lekutuk. Jaluk tulung kon nyabrangne. Brubus, jenengmu sapa? Takok dhisik, takok dhisik. Jenengmu sapa? Aku Yuyu Kangkang. Apa njaluk tulung iki wae ya? Heeh, apa ya? Anu ae, ngegrep ae, Mbak. Nyapa kok? Waneh. Iki tak piro ngegrep. Ayo, ayo, ayo. Yen mangkono aku arep njaluk tulung.
yen kowe njaluk tulung karo aku ana pitukane blekutuk. Sik ta, kok dadak ana pitukane apa? Kowe kok meng blekutuk. Ya, kowe kok meng blekutuk-blekutuk ta, Mas? Lah ning gone bengawan kok. Pitukane apa? Pitukane apa? Aku njaluk piring karo pilus. Wah. Lho, kok miring apa? Piring karo pilus kuwi apa? Maksudnya nek sampean bar disabrangno kuwi kon ngepruk piring. Iya, kok cengah kowe iso. Piring ki aku njaluk pipi sairing blekutuk. Berubus. Sairing pipi to. Nek pilus aku njaluk pipi sing alus. Wah. Untuk kutaplak. Ora tangke utuh. Ya wis ora apa-apa, sing penting aku iso nyebrang. Kaya ngono. Wah, nek ngono kene nyedhako, munggah ning pundhakku kene tak sebrangke blekutuk. Wis sadarana. Berubus. Wah, wis blakurana. Wis bujian. Bujian. Ayo. Kuat ora? Langsung wong loro. Wong loro ngatasi ora? Eta-eta ya. Ijen apa ya? Pak, meneng ae kowe iki kos. Ha. Kowe iki mengko wae. Ya. Sampun loro kuat ya. Ayo. Pak, iki terusan tembange, Pak. Heeh. Pak, kula mung kudu metu, Pak. Mengko olehmu metu. Aku wis kudu. Urung wayahe metu kok, Pak. Aku wis kudu metu, Pak. Pak. Dipet sik. Yo, yo. Yo. Pak, wis kudu metu tenanan iki, Pak. Mengko. Aduh. Dipet sik. Yo. Aku itu tuh metu, Pak. Niki jaman kodok prambian nanti tetembangannya, Pak. Kok piye piye? Tak sabrangke kok angel kon gitu. Nah, yo. Mau diganti sekop sekop no pribon, Pak. Nah, nah. Yo umume kodok tradisi, yo. Lah, yo. Aku ngata nih, Pak. Yo. Ayo nek ngono kowe tak sabrang neng aku pai yo wong ayu yo piring karo pilus yo jolali. Yo. Yo. Tak sabrangke wong ayu. Aku pai cukup yuk singo cukup yuk singo tak sabrang ke yo kowe wong ayu neng aku pai cukup yuk singo cukup yuk singo untuk ambungan karo wong ayu ayu blekutuk. Ya, saiki mleting kuning, awakmu mleting kuning. Berubus. Kula metu. Dadah, metu dadi wong wedok, dadi wedok. Mpun kelepasan iki, Pak. Ayo, ya. Kelepasan piye? Lah wis kudu metu ndek mangu, Mas. Ayo. Ayo, kowe arep opo? Kowe klenteng kuning, rupamu kok beda karo dulur-dulurmu. Rupamu elek ambune telek. Buh, buh blekutuk. Berubus apa uripmu mbiyen tidak sia karo dulur-dulurmu, klenteng kuning? Hah? Aduh. Pak, goblokmu ndakmu ntar. Penting kuning iki arep nyabrang. Pemeran utama nek budek iki lebih ya. Aku arep ngunggah-ngunggahi pandande lumut, aku tulung sabrang. No ngono kaya mangi lho, kaya sing iki lho. Bayi mbok warai. Lho, eh. Wah, sutradara kok iso ngawur ae iki. Yo. Ayo, apa klendeng kuning blekutuk. Berubus. Wah. Iki wedok. Ayo terus. Ya. Aku ape kaya ndek mang. Kaya ndek mau apa aku ra sudi nyabrangke karben dulurmu sing padha ngunggah-unggah aku gelem nyabrangke mergo rupane ayu. Lah kowe kaya telek. Aduh blekutuk. Berarti kowe ya kaya telek. Eh berubus. Kowe malah dak sia karo aku minggat to. Lah nek ra padha teleke apa ya iso omong-omongan. Yo malah. Kok angel to, aku ae sing dadi yuyune. Iya dong, kita jadi pemeran utama ya Pak. Kalau saya gampang-gampang mau pusing Pak mikir seperti ini Pak. Ya wah wah. Belok uduk. Ya. Tolong, tolong, tolong. Aduh. Apa? Mikir lagi. Oh kelap aku. Dipanjal rai ini tenanan. Wah yuyu kakak kok kelawap ilo. Yuyu kakak iwang isoning gune daratan yuning lautan. Bah tapi ya delok-delok ta Mas. Lawang aku yuyu kakak dadakan loh. Aku dadak dadi umpama kelep ya wajar blek utuh. Ya, iki yu kakang kok tau bulat tok dadakan. Ayo. Yo yo langsung blek utuh. Lah, niki nyon sewu niki kowe kurang pemeran utamamu kurang. Kudune piye nak? Klenteng kuning iki duwe senjata. Paringane sipikulan. Bukulon. Ya, para dewa.
para dewa sada lanang. Lah cemeti sada lanang niki nyun sewu cemetine. Nggih. Yo. Njenengan. Cili-cili nggih. Tak ajan sik yo Mas ben gak kelebleng. Yo. Wis terus. Lah cemetine kok medeni ngene ta. Wis, yo. Yo. Ngene untune ngene ora. Batobat soto bebat lawoe nah ya Allah. Halo, iki opo to? Ayo. Iki sapa iki kok gegirisi? Aku arep nyabrang karo bengawan cilik gonggo kene ora. Yen kowe takon karo aku. Buta. Yuyu kakang suarane gedhi lho. Wah, iki iso. Wah. Ah. Tapi Pak. Yen kowe takon karo aku blengono. Itik-itik-itik brubus. Lah ngono. Hei, kowe sapa lo? Aku Yuyu Bakar. Yuyu Kangkang. Kangkang ngebakar panganan entuk. Aku Yuyu Kangkang. Hei Yuyu Kangkang sing mbok reksa kene. Aku njaluk tulung Yuyu. Apa? Mergo ning kene iki wis ora enek prau, enek mung kowe. Aku tulung sabrangke kaya dulur-dulur kula. Aduh aduh cepet lo gak telek, gak telek, gak telek. Aku ndang sabrang. Peting kuning kok kaya genggek jane. Lah kok malah medeni kowe to timbang anu aku timbang berdikroyok ning guyangan. Ayo, ayo. Blek uduk. Itik-itik-itik. Brubus. Yuyu Kangkang mbok aja mendelak-mendelik aku sabrangne lho. Ora sudi. Engko njaluk opoe bakal tak turuti lho Yuyu. Moh. Apa kowe njaluk piring karo pilus ora mau piring karo pilus? Bokong ta wehne. Moh, raimu kaya sapi. Aja ngono Yuyu Kangkang. Mbok sabrangke apa ora? Blek uduk. Itik-itik-itik-itik. Oh, tidak mau. Nek kowe ra wani, ora gelem nyabrangke ya wis ra apa-apa. Iki mergo aku wis diweling karo bengawan, kok bengawan sapa? Karo apa kuwi jenenge Bathara Narada kon gunane cemeti sada lanang iki, tak gunane kasektene. Duh bengawan, kok bengawan. Duh cemeti sada lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Duh kok iso lanang endi? Alah. Kuwi jeneng kok iso. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Iki iso melae lho. Aku mau sabrange apa ora? Mah, aku mah enggak sabrange. Mah. Eh, kowe iki buta. Mah. Aku arep ngunggah-ngunggahi lho. Mah. Nek ora gelem aku njaluk daya katiasanmu, bengawan cilik gonggo kene san. Aduh. Ya wis tak blekuduk ya. Yo wis ora wong wis klothak pengen aku iso liwat nyabrang. Aduh. Ayo kowe sia-sia ta. Yen kowe sia-sia karo wong liya yo ngene iki Gusti bakal paring piwales nyabrang. Nyabrang. Kedeng kuning. Apa? Aku tulungi. Tulung apa? Banyuku balekne. Apa? Wah budek ya, banyu aku balik. Kue njaluk balik no banyu. Oh. Enteni. Aku raisong. Kue raisong langi. Aku raisong langi. Kue pengen banyu ne dibalik no. Iya kelihatan. Iya enteni se. Macam parono. Aduh balik no banyu ku kelenteng kuning. Aduh ini panas sekali kelenteng kuning. Kue ki malah ngadek kok sok keren baik. Sapa pe lungguh kok ngadeg piring iki. Kok iso nyemprot iki lho. Lah jare njaluk balekno banyuku piye banyune kurang. Ya nek samono ya kesithien. Oh, njaluk balekno banyu banyune. Enteni. Oh, banyune iki sak bengawan kok ta. Rusak bengawan. Ijek kurang. Kurang. Sik. Mamah anu aku wae kleting kuninge. Kowe yuyune. Piye nek to? Kosong mulek kae lho iki. Sabet. Cemeti sodo lanang sat plek. Wes sat. Sat glodakan. Iya. Terus klenteng kuning. Kowe rene karo sapa? Liyane dulurmu wis renek, jarene klenteng abang karo ijo lah sing biru ndi lho. Piye? Klenteng biru ndi? Klenteng biru. Wes wae sabrang nang ngono. Kuwi ijo karo abang sing biru urung. Lho, kurang to? Kurang. Nek ngene iki terus piye nek sate aku nek nyabrang nang klenteng biru piye? Balekno banyuku. Oh iya banyumu.
Masa rumah saku. Kowe mang wis adus burung. Wis adus. Kowe lho wis adus. Kowe aja takon wae to. Nek ora ngadus kok tak dusi sisan. Aku iso adus dhewe. Balekno banyuku. Iya. Basa blendingan ya ben. Eleh lho ya. Klenteng kuning. Nek nyebrang yo. Sop cimba, cimba, cimba. Kowe gak nyembur nyuk. Lah apa? Idoni. Kowe kok sok siti intrit-intrit kental pisan. Ngawur ae iki kok. Ayo. Ae wong kowe ngono. Nembang serasa penting-pentingan. Ora teh iso kabeh dadi peran utama. Lah niki nggih padha mawon to. Tok awu lakon sakral iki ora nek nggih guyon. Mboten saged nggih. Kok kancane di sembur banyu barang ini ya karena kalau kita ini gak jeng angkat kutu ke diri mergo ke diri ini kok tinggal guyup rukun oke, ngerti nih tonggo tepaleh pucuk edeso di gawe yang nyengguyong delok kuatah sangat nyata ini keluar remen tau pak Eko jeng angkat daerah ke diri orang yang diangkat itu mumbul oh, lah mungkin ada keduran pribor tembaknya sih pena oh, ngerti ya, gimana sumunan Balu Ramang ngersane apa di? Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan, ya. Di bawah ini. Sekur sama tengah, anu ninggal Katresnane Ben Fatul. Nggih. Ya, Dul. Di bawah ini ya kena, di bawah ini. Ayo. Ninggal Katresnan di didisi karo tembangnya Setia Tuhu iki pundutane Pak Tris No Suryo Widodo. Ya tadi dua lagu dadi siji. Sing langgame Setia Tuhu mengko mlebu ning dangdut campur sarinan dan tu Jawa ini mengko neng gini ninggal Katresnan. Ya. Niki ninggal Katresnan rian gini. Niki yang ten bawa nih karepto kangge dining Bapak Adi Sukoco. Niki kagem sedulur sedoyo. Bapak Adi Purwanto. Nggih, okay, niki Bapak Adi Purwanto nek bapak e kula mriko Hadi Sukoco. Pokoke anggere jeneng Hadi mesti dadi pemimpin. Maksud to? Nggih, to mriko nggih dadi pemimpin. Apa? Niki karepto mergo ngelingi tahun niki tahun 2024. Ya. Sing pun kelampan kan 2023. Tahun sing ngarani dino. Nek iki tahun sing ngarani windu. Ngono ya, Mas. Nggih, tahun 2023. 2023 nek dijumlah piro? 2023 5 2 2 2 3 nek dijumlah nek kabeh kabeh nek kabeh 7 7 kuwi mewakili di taun sing aran dina dina nek pira 7 7 7 sing terakhir wingking 23 kuwi mewakili pasaran mergo pasaran nenek 5 23 jumlahe 5 lah kuwi taun sing aran dina sing wis kelakon kuwi panase sumuke ra karuan lah iki tahun sengarani windu malah saya umup umpamane muga kabeh pinaringan adem ayam tenter gemah ripah lo jinawe keluargane bahagia mulya sedaya amin. Amin ayo bawa nono le pangkur nggih ya jroning sepi sirep jalma karo dilingno pakku ya pakmu iya dirungkrumno karo katresnane kok wis sing gandrung pakmu pakku ya yang ibumu ya ibumu lah nek bojomu ya bojomu lah tak piyak ya longgo ijen ijinan tanpa kanti pikiran kangen lango ngomong blas to, Des? Dramang. Kulo ngomong pripun to, Pak? Ya dilungrono karo sing ditresnani kok. Oh, iya. Katresnan. Yo yo, Kang-kang katresnanku. Yo Kang-kang wis bar. Wong ayu katresnanku. Inci Kang Mas. Mas aku tebak tangane, Pak. Ngambor awan. Awan. Yen aku kangen marang seliramu wong ayu ibarate mangan wis ora ngrasake turu ya wis ora ana kepenake nontone ya ugal-ugalan ya kowe iki gek kata-kata ya mancing kancane kaya sing muni sing ndi sing muni teniku wae
Ya. Makasih. Ya. Neno. Gugur gugur jroning mana? Wih ngapa tak ayo nganyo? Aku mau ngotek mau sehaki hubungan kok terus lali aku. Aku sing pramen. Ayo. Kowe terus no aku tenan opo ora wong ayo. Tenan Kang Mas. Yakin? Yakin. Lahir kaning batin. Iya. Ngapa? Terus piye? Ngambur awang-awang. Ngambur awang-awang. Ayo. Terus piye ta Mas? Mbok mongso nyanyi kowe aku yo ora. Yo, mlane gawe cakepan sak iri sing genah cetha. Lah ngono lho. Ngene rek. Yo. Tembange sing penak. Ngamboro awang-awang terus sing nyanyi lali. Yo ben. Ayo wis dicap cuple sak mene. Kembenge tumetes. Netro kang lo netro tu mate sing lo dadi nangis ya Mas. Aku nangis kok. Neno neno gugur gugur jroning mana? Gugur gugur jroning batinku. Madong pituduhe Gusti. Yo, diaturake setyo tuhune dhisike Mas. Iki wong-wong langut mergo taun dinane sing wis kadung kapungkur. Nggih. Mergo taun iki slamet kabeh ngaten nggih Pak nggih. Nggih. Monggo. Nanono nanono. Yo. Aku kang setyo satuku. Oh,
Terus ke mas. Ya. Mantep to. Ki opo? Kowe sentek berenang guyu yo ngono. Anu, jarane kula tesis dereng anu perlu ucul ya, Pak. Jeneng mas kok. Jaran opo? Mas, mas, mas aja dipelo. Mas, mas, mas aja dipelo. Sumawardhani. Wah, jan iki niki Mbak Ririn ama Mbak. Kalih sinten, Pak? Mia Aprilia. Bejo nggih Pak Lurah Hadi. Pripun? Saged syukuran gelar kabudayan ngeten niki pesindene ayu-ayu panjake nom-nom pagelaran ketingal meriah, Pak. Ah nggih. Pak, kula ngeten niki pengin umpami kok biyen kula kelakon dadi lurah mena mbok menawa nggih saged ngeten niki. Waduh, duh duh. Kowe arepe nyapa umpama iso dadi lurah ngono lho. Kula biyen lurah iki lho piye to? Kula biyen nate nyalon, Pak, tapi mboten sios. Sebabe? Sebabe sabete kula kurang ajar. Pak, wayah kampanye. Sabet iki apa to, Mas? Anu tim sukses. OTS, tim sukses. Nggih, tim sukses niku wayah kampanye kan nyetak foto. Terus tak kon masang ning pinggir ratan, Mas. Lah kok dipuwasang ning wit pelemi dipaku pas mataku. Apa ya kelakon lurah kok matane pece. Akhirnya aku mengundurkan diri perkara mataku enek pakune. Syukur nek kowe cerita kanggo awakmu dhewe. Tak kira nyemoni Pak Eko nek winginane wakil bupati. Sukses Pak Eko, sukses ya Pak. Sukses. Ora tau gagal. Ora dadi kok gagal. Sukses sukses. Lestari, Mas. Hah? Lestari ya. Unji. Ayo Rin, jajarin. Dibawani mboten. Mboten wis. Jo, blese neh kok malah ngono. Dibawani. Enek piye? Iso. Aja guyon lho kowe lho. Iki pradonggone iki wong canggih-canggih senior-senior lho iki. Sang Dewi katon lam-lami. Oh, jare dipalarne. Wong ayu satya rumaksa. Dia cegarwanipun kakang wong ayu. Kartiko dadi candrane. Ora nyono babar pisan iki dinawak dhewe iso ketemu. Kadya puspita ing nendra. Kanjang kepi tresno. Lintang sing kumebyar kaena kang satu ku banget manis si nawa ya joget kalih niki sik anu to Pak apa ketok bagus lah iki gumun orang gumun lah ngopo gila. Udune iki nek pasangan mesra dicondro digandeng ya ketok. Lah aku nyawang wis piye ya? Gila. Sampeyan lo aku lo nek bengi tangisan, Mbah. Lah napa? Janji arep turu ndelok KTP ku atiku kloro-loro, Mas. Lah napa? Lah rae ku elek tulisane seumur hidup. KTP ku jan. Pomane cangkem karo irung kok dawa cangkeme kok. Lah pancen keunggulan kok. Lah tapi nek perkara eleke seumur hidup lho sing berat. Nek tulung agung kan wis ngerti. Nek sampean iki rai kethek ning Kediri ya kudu sampean kenale. Iki lho kula dagelan rai kethek ngono ya kudune. Kowe iki aja sia-sia. Kencang yo Pak yo. Kowe ora dirono kethek. Sia-sia piye? Lah kowe iki rumangsa kaya kethek apa ora? Ya wis aku mbondo kethek ora apa-apa. Ning aku tak takon. Apa? Kethek karo sapi kuwi nek disekolahke pinter ndi? Ya pinter kethek no. Oh, tau sak kelas kowe. Ayo we. Tak usah kelas kowe berarti. Genah kene awak dhewe sekolah yo bareng wong loro kan kita padha ketheke. Lah iya. Mangga Mbak Yu langsung buka celuk. Heeh Lestari. Eh jos ben kene. Mas aku malah ngerusoi. Ayo. Kowe etopel wong lekan kene momongan.
Duetnya apa pur tembang pur? Sing duet. Napa pak? Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Kowe sampean karo Mas Gandul apa Mas Gandul? Ya Lintang Asmoro. Manut kula pak. Yo, kok mek monat manut ae Mas Gandul? Apa Mas Gandes? Pon. Alih sinten? Buat kula mawon pak. Gandul. Apa loro-lorone? Jane apik aku lho. Kuwi apa? Ya ben adil lho. Suarane apik aku lho sakjane. Nggih to. Wong aku ngendhek bang plecet. Woi, ngene mandek kok suarane. Ya so bang plecet iki lho piye to? Sing dicak dites suarane. Ral berarti iki. Ha, ral. Ya. Wong bagus. Antep. Lah ya salah Pak Eko. Lah kok iso? Lah iki wayahe suara wedok kok. Oke Pak Eko, pripun to Pak Eko? Dikembalikan koyo mang. Wong. Oh, kopi sanan. Duale. Kuwi ya padha. Lah aku melok. Kaya Mbak Puri Ratna. Putresna ku kinarya tombo susajro nempatenku. Ambung kok ngene saiki? Apa? Kowe mambu apa? Tebon. Lho, mosok mambu bar tak ngeti. Mas Gandul, cek gabung. Sama tawes ngene gegojekan guyonan. Mbok pilih wonten kalepatan nyuwun agung isih samudra pangsa monggo Mas. Oh, mekaten. Sawangsulipun Bapak, kula kalih dulur lanang ndodong lenggono sedaya kekirangan, mbok pilih paring panglipur tesih kathah ingkang ngeciwani awet saking cubluke nalar, kirange seserepan saha andhape pawiyatan. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sing baken nyuwun sareng-sareng wonten ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sak pungkure paregam nika kula panjenengan dalah ingkang hamengku gati Bapak Kades, Bapak Haji Hadi Purwanto sang keluarga besar tansah kalis ing sambikala mboten wonten alangan sunggal menapa sehat walafiat panjang umur lancar rezeki. Amin. Insyaallah sok kapan-kapan saged pepanggen maneh nggih Mas Kades. Pangestu panjenengan matur sembah nuwun. Matur nuwun Bapak. Makasih.